Maceki urip panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Markus bab 12 ayat 13 tekan ayat 17. Ing satengahing korupsi kang tansaya dadi ing negara kita iki asring keprungu pitakonan ngemu pambujuk kanggo ora mbayar pajak. Juropo paedahe bayar pajak nek tundone ya mung dikorupsi. Kuwi ra mung makani para koruptor to. Pratelane sajak kaya bener-bener. Kang ora jejeg imane banjur padha miyur lan melu-melu nunggak pajak. Kamangka nunggak pajak mono ora beda karo numpuk utang menyang negara. Kang titi mongso katagi tembi malah bendul buri ketambah dendo dendani. Durung meneh menawa ketambah sanksi tartamtu. Rikala mbayare pajak kepeksa kuwi ra tegese uga ora lilo. Gusti Yesus sing waosan dina iki nandhesake bab wigatine mbayar pajak alias majeki urip ya menyang negara. Yo menyang Gusti Sang Pambau Reksa. Wenehna marang kaisar apa sing dadi hake kaisar lan marang Allah kang dadi hak dalem Allah. Tumrap Gusti Yesus mbayar pajak mono sawijining kewajiban saka saben warga negara. Mbayar pajak dadi salah siji cara warga negara kanggo tresnani sarta nyengkuyung madheke negara. Dene negara liwat para pangembat praja mligine presiden, raja, kaisar lan sapiturute aweh pangayoman lan karaharjan marang wargani. Kanthi duit pajak, negara nganakake pembangunan uga dandan-dandan sarana prasarana publik kayata mbangun rumah sakit, mbangun sekolah, mbangun bandara, mbangun jembatan ing endi-endi saengga ekonomi bisa tansaya maju. Saka duit pajak, warga uga luwih gampang lelungan marga anane jalan tol. Rikala ekonomi bisa maju, kesejahteraan warga uga luwih gampang ginayuh. Karo meneh, pajak uga kapigunakake kanggo gaji para pegawai negara kang padha nyengkuyung tugas negara nyejahteraake wargane, kayata gaji para polisi lan para tentara. Sebalike, rikala uang padha ngemplang pajak lebon negara kurang, banjur utang menyang endi-endi, bisa wae negara angel majune sadurunge bangkrut. Dene bab kang korupsi duit pajak wis ana kang kawogan ngurusi. Gusti Yesus uga nandhesake wigatine mbayar pajak katur Gusti. Bayar pajak katur Gusti katindakake jalaran manungsa kepareng nggoni jagat kang Gusti Allah wis titahake sarta isih kepareng patembayatan lan migunakake titah-titah liyane kanggo gayuh karaharjaning urip. Durung meneh manungsa tumitah isih kinantenan daya-daya kanggo bisa urip kanthi murwat. Mula saka iku manungsa bisa bayar pajak kanthi manembah panjenengane sarta nindakake dawuh-dawuh dalem sak perlune sak murwati. Kejaba iku apa kang Gusti Allah kersakake ya kudu kasaguhi. Para tresna PLM kinasih nuhoni kewajiban bayar pajak marang negara mujudake tandha tresna lan atur panuwun marang negara awit wis kakeparangane urip ngrembakake urip lan makarya ing papan kita dewi-dewi mligine sarta kukuban Indonesia sumrambai. Dene nuhoni kewajiban bayar pajak katur Gusti kanthi cara ngayati urip kang mujudake nugraha dalem Gusti mau selaras piwulanging agama. Kejaba iku wong Katolik uga darbi ayan nyengkuyung pasamuan dalam Gusti mbuh arupa asrah dono, asrah tenaga nanging bisa uga asrah panemu lan pamikiran kanggo tuwuh ngrembakane pasamuan. Pancen urip kudu dipajeki amrih luwih ndayani. Suwawi sami munjuk,
Kunjungan semua dalam yang Romo, so yang Putro, Twin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawulum jisembanun, awit banget bab kewajiban kangge bayar pajak dumateng nagari, ugi dumateng Gusti. Amin. Kunjungan semua dalam yang Romo, so yang Putro, Twin yang Roh Suci. Amin.